والتين يزيق الكرسين وهذا البلد النبي لقد خلقنا الإنسان في عصر طويل ثم رددناه سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد الدين أليس الله بأحكم الحاكمين. قال Surat At-Tin utawi iku surat At-Tin makiyatun kang kosong kaya alif utawi surat At-Tin sama ayatin kulo. Bismillahirrahmanirrahim lawan Gusti Allah Rahman kang kuwasa ing dalem dunya akhirat apa iki kang asih ing akhirat. Watini demi wanti wa zaitun lan zaitun wa turi sini nalan gunung kuri sini wa hadalan bikin al-amin kakam lakon kholakona yakti teman-teman gawe senal insana yang menusuk yang asli takwibin ing dalam gue bagus-bagusin piadat pawani Sumar dengan mongkol ibadah ingsun ing insan. Asala sabina dalem ngisor-ngisor panggonan kang iso. Illal ladina jogo ngake aman kang padha iman sapa ladina wa amilan lakon sapa ladina sholihati kula ngamal saleh. Fala gumo kejuala di anjing dari ganjaran kowe mamnurin kang ora putus-putus kang ora berbedo. Fama yukadibu fama monggo tawi apa yukadibu guru ake kain sira. Fama monggo tawi apa yukadibu guru ake apa makane sira. Berdudini kelawan dina pembalasan. Alisa ono to ora ono sapa apa Gusti Allah dilakukan hakim. Iku luwih adil-adil kang padha ngukumi kabeh. Demi dua lan dua zaitun. Demi gunung tur. Lan negara Mekah kang aman iki ingsun iku wis gawe menungso kanthi terpawahan kang paling bagus. Nuli ingsun bayake malih dadi hayawan kang paling rendah. Ngoten niku kejaba wong-wong nggih. Dari asale sing semula menungso iku makhluk sing digawe dhewe paling bagus. Ning akhire dikembalikan dibalekno dening Gusti Allah kok iki rendah sehingga manggone paling rendah. Karena diarani paling rendah itu napa? Nalika akhire kufur kali Gusti Allah, niku mangke nalika tengene dina kiamat dibalekno ing tengene neraka sing paling polngi ngisor paling rendah. Akhire paling rendah. Beda karo hewan. Hewan itu nalika akhir besok tegene dina kiamat anggere wis bales. Nggih. Anggere bales. Apa kang dadi nalika kowe ning donya akhire balik dadi lebu. Dadi ora dadak dihukum, ora dadak diwales dening Gusti Allah nang gone asal safile. Utawa gol sing paling depo ora. Ning nek manusa nalika akhir kufur kali Gusti Allah ora gelem Islam iku mung balike nek duwe dina kiamat dititiken rendah bahkan paling rendah. Kejaba sing ora digawe dibalekno tenggene titik paling rendah iku kejaba wong-wong sing padha gelem iman tur gelem ngamal soleh. Yen wong iki bakal oleh ganjaran kang ora pedhot-pedhot. Iki kejaba
sebut wong ku nek nalika keimanane imane dibuktekno nganggo amalan-amalan sing sesuai karo syariate Kanjeng Nabi. Wong iki bakal ganjaran sing ora tegel. Artine akhire dibareke tengene swarga. Panggonane bare riye ya rupane Nabi dan balik nang swarga iku ora ana pedhote. Nuri apa sebabnya sira yang manungsa padha nggawe dina pembalasan ngamal. Padahal Allah itu solusi pikiran kang paling adil hukum. Lah mulane nalika wau ayat pertama wa tiyul zaitun. Mulane til lan zaitun kang disebut krana wiwitan loro iki wiwitan kang dianggep aneh lan ngandung sifat-sifat khusus kang ora tinemu ana ing liyane. Ijeri nek atin iku tenggini habbatus sauda. Mulai kalau segi khasiat apa larane nek diumbeni habbatus sauda niku aman. Artinya kok insyaallah mah semoga zaitun. Lah zaitun niku apa ayat yang berapa? Wa turi sini. Turi saina yaitu gunung kang Nabi Musa nampa dawuh langsung saking Allah Subhanahu wa taala sehingga dan niku Nabi Musa diwehi lakoban tujukan kalimut. Krana wektu menyempit tenggene uzlah tenggene gunung Turi Sina Nabi Musa sehingga nalika kepengin pinanggihan langsung kali hadiah Gusti Allah akhirnya sekedar digendikani langsung dari Gusti. Lah suarane piye takon Nabi Musa astagfirullah soalnya waktu itu dikandani kowe ra kuat sampe sehingga nalika akhire ada seberkas sinar akhirnya Nabi Musa semaku didolake ana sinar wae wis semaku mulane akhirnya diimitasi karo iblis dinut karo iblis nalika bodho Syaikhul Qadir Al-Jailani ngono sak kebiare nur ono dukhon itu kaya baju cetok ya tapi nek baju ini kan etok-etokan sehingga sampai ada dua permintaan itu kali dan itu mulai diimitasi tentu ini hampir kaya contoh gampang ini awak dibayangno semua kowe wahadal badil amin ya iku negara Mekah krana penduduknya padha aman saking gangguan melarat padha ing zaman jahiliyah utawa ing zaman Islam saiki durune uga ora ana diguru wiwitane ora ana ditebak iku mah Mekah mulane wahadal badil kados kadhawa iki sing artine yen wong mukmin iku wis kok ingatan atos sing diwini atos saking lakoni amal bagus kang dilakoni wingi krana tuane apa kang kulino dilakoni wingi ditar kanggo wong iku bami kados kadhawa yen wong mukmin iku wis kok ingatan atos apes kanggo ngamal sing duwite lakoni ngamal bagus sing dilakoni wingi krana tuane nek kebiasaan oleh ngaji
Kene. Lah, ngono iku nek wis tumeka titi wancine apes gak kuat lakoni. Wilangane sisa dhuwur niku dicatet kanggo wong kembar kaya nalika durung apes. Lalu satu ketika nalika kono tadi tangsi wonten satunggaling tiang sing salah kono kecian edan dari iku piye bakale wong iku sing nalika akhire asale ahli ba cocok alim mulang barang salah kono minger uteke akhir gak tau krono edan ngono piye ora piye. Lah terus sisa umure wong kuwi iku dicatet kaya nalika sedurunge edan. Rono terus gak kuat lakon. Lah semurgo sebaliknya asale dani ngombe wae barang akhire aku gak kuat yo hitungane yo. Wilangane wong sing ahli masih kurus. Kosong. Yo kosong nek pas kepenak kan kepenak. Mane bentuk warase akal niku vital karena apa dengan ketetapan hukum wajib sholat karena Islam ning kejaba niku kudu tamyiz sampeyan kudu ora kadhaken Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine sapa-sapa kang maca surat iki nggo akhire bisa ngucap bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Nggih Gusti panjenengan pangeran ingkang paling adil hukum. Jadi nalika wong sampeyan krungu sapa wae sing maca utawa meneh sampeyan dhewe sing maca masuk wong sing maca kok sampeyan krungu niku sampeyan disunatke maca dalam wala ana dzalika minas apa tuh apa Allahu ya kamil hakimin bala wala ana wa ana ala dzalika minas nanging sawise ngatoke pernyataan kang ngene iki kita kudu duwe rasa tunduk lan marang hukum Allah. Aja nganti nentang marang hukum syar'i lan aja nganti kersulo ngadepi kodoke Allah Subhanahu wa taala. Terus karena itu moco sira Muhammad bismi rabbika kelawan asmane pengiran ira alladzi kang kholaqo gawe kabeh makhluk alladzi kholaqo kang gawe kabeh makhluk iki sapa lagi kholaqo gawe sapa Allah insane manusa minalak saking gede kempel Iqra maca sira Muhammad wa rabbuka utai pengiranira al-aqra itu zat kang mulya alladzi 'allama kang paring ilmu waladi bil qalami kelawan qalam alama paring ilmu sapa ladi alisane manusa mari barang lam yalam kang durung sapa insan ing surah Iqra iki surah Makkiyah ayate ana 11. Muhammad sira bisa maca kelawan asmane Allah pengiran kang gawe kabeh makhluk. Allah itu gawe manusa saking ditempel. Waca Muhammad pengiran itu pengiran kang mulya.
Pangeran kang murki nulis manusa kelawan kolam. Kolam iki napa kolam ngomongan iki. Pangeran itu paling weruh marang manusa apa wae kang manusa iku dulu tau lah kami lafal Iqra iku malam ya alam iki kami-kamine Al-Qur'an turun marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kok sak surat komplit banget. Jadi kami lafal Iqra iku malam ya alam iki kami-kamine Al-Qur'an turun marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku nalika wahi Iqra. Sawise iku nisbat wal qalami wa ma nulis surat Al-Muzammil, nulis surat Al-Mudassir. Niku tentang tumurne surat-surat tumrap Kanjeng Nabi saking Gusti Allah lewat malaikat Jibril. Diceritake saking Siti Aisyah radhiyallahu anha panjenengan dawuh kawitane wahyu tumurun marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku wahyu ru'yah tegese wahyu kang rupa impen kang bagus. Yen Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumeno, ngerti nggih sumeno? Sajroning nggih ngerti sumeno. Betul. Wah, delok topai wae iki delok nguripan. Nyumeno kuwi digawe nyumeno. Nyumeno kene apa? Nyumeno ora ngerti ngimpi wong menawa dijot kaya orang Jawa jeneng. Ora wong. Yen Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimenawa. Iku terang. Nggih, padha karo terange wektu subuh. Nuli Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diparingi seneng nyepi. Ustaz nyingreh kanggone menungso liyane. Yen nyepi ana gua kira. Ana gua kono Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menulungi ibadah miturut syariat Nabi Ibrahim. Soale napa wekdal iku tentang aturan ibadah tumrap Kanjeng Nabi dereng dimulai. Hingga pirang-pirang bengi nuli kundur ing daleme garwane yaiku Sayyidah Khadijah. Nuli tindak maneh gua kira kelawan sangu kang cukup hingga katekan wahyu kang terang kang digawa dening malaikat Jibril. Dadi awal-awal iku ngimpi. Tapi ini cetha. Iki wektu Jibril teko ngucap Iqra maca sira Muhammad Kanjeng Muhammad mangsuli aku ora iso maca. Kanjeng Nabi dawuh nuli aku disikep dening Jibril kok payah banget. Nuli aku diceluk Jawana? Dicolake Jibril. Ngucap meneh Muhammad maca sira aku mangsuli aku ora iso maca. Nuli Jibril nyikep hingga aku payah banget. Nuli aku ditolake dening Jibril. Jibril ngucape Muhammad maca sira aku tetep mangsuli aku ora iso maca. Nuli Jibril nyikep aku kaping telune aku payah banget. Nuli aku ditolake. Nuli Jibril ngucape qra bismillahirrahmanirrahim ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra bukan akramul ladzi 'allama bil qalam alamal insana malam ya. Ini Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kundur menyang daleme Sayyidah Khadijah. Soalnya udah liku garwane kaya nama setunggal itu Sayyidah Khadijah. Udah liku wani garwane nama setunggal. Tujuh wadah itu sahabat dari Khadijah kabur. Di balik nang omah dulu penggali barang lebu dalem Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh aku iki kemuli nuli ahli daleme padha nuli Kanjeng Rasulullah hingga ilang gemet nuli dawuh marang Sayyidah Khadijah nerangake apa kang dialami gua kira
Khadijah aku kuwatir banget marang awakku. Khadijah matur boten perwadi Adil Muhammad panjenengan damel dingat kemawon. Demi Allah boten badhe ngina panjenengan selami lamunipun karena panjenengan setunggalipun tiyang ingkang tansah nepung sana. Lan temen dawuh itu kulino nanggung bebanipun tiyang sanes ahli usaha kangge bantu tiyang ingkang fakir, ahli suguh tamu, ahli bantu menawi wonten bebaya. Ini sedaya amalan-amalan sing kang dilampahi Kanjeng Nabi niki nggih sebisa mungkin jenengan aja nganti ora termasuk wong sing ahli ini. Yen ora iso dadi wong sing ahli tuku sanara nggih ahli yo dadi wong sing tukang suguh tamu nalika duwe tamu dan seterusnya. Nuli Khadijah ngajak tindak marang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marang daleme Waraqah bin Naufal. Jadi satu cerita mengenai Waraqah bin Naufal iki paling cilik Khadijah. Satu riwayat kula sing ngandhati nek niku misanane Sayyidah Khadijah. Jadi Sayyidah Khadijah itu nggih paling terpelajar betul krana kejaba bangsawan. Beliau niku hidup dalam lingkungan orang berpendidikan. Nyatane duwe wisana sing jenenge Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal itu seorang pendeta. Pendito. Zaman jahiliyah sedurunge Islam sumebar, Waraqah itu suwijine wong Nasrani. Sering nulis kitab bahasa Ibrani, sering nulis kitab Injil. Waraqah suwijine kang banget tuwane utama mripate. Nggih, Khadijah matur, "Ya anak paman ingsun, sampeyan pirengake punika keteranganipun putra sederek panjenengan Muhammad." Waraqah bin Naufal dawuh, "Ya anak dulur ingsun apa kang sira weruhi?" Kanjeng Nabi Muhammad nerangake apa kang dialami ning bawah. Waraqah dawuh. Akhire nalika nyeritake kronologine kedadian apa sing dialami Kanjeng Nabi teng bawah. Akhire Waraqah dawuh. Wong kang teko ing sliramu iku sabene Jibril kang diturunake dening Allah Subhanahu wa taala marang Nabi Musa alaihi salam. Muga-muga wae aku dadi wong nom meneh, muga-muga wae aku isih diparingi urip krana sira mesti bakal diusir dening kaum niku. Lah kok ngerti? Soale wonten apa kaya panduan. Krana Injil nyerah tentang segala sesuatu napa yang badhe dipun alami Kanjeng Nabi. Taurat ki sami. Taurat ki sami nulis keterangan-keterangan nopo. Sehingga pengarep-arepane Waraqah iku balik noneh sehingga nalika akhire Kanjeng Nabi bener-bener entuk wahyu kenabian nggih kan saged mbelani. Karepe kan mulane muga-muga aku sing diparingi murid krana sira mesti diusir dening kaum niki. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gawon niki dawuh, "Ira kok iso? Menapa iki kaum kula badhe diusir kula?" Waraqah dawuh, "Iya, saben wong kang nggawa apa kang sira gawa iku mesti disatun dening kaum iki. Yen aku menangi, aku mesti bakal tulungi sira temen." Nah, nggih, bebas bantu. Orang suwe Waraqah mati. Nggih. Waraqah mati wahyu pegot. Nggih. Jibril ora teko-teko ya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susah banget. Saking susahe bola-balik Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arep nyebrake selirane saking puncake gunung. Nanging saben-saben wis teko puncake gunung Jibril ngaton. Dadi ora sih dadi sadar.
Jibril yang nyaton ngendika Muhammad sira bener-bener utusane Allah. Muli marang lan donga begali. Niku kronologi tentang tumurune ayat bisa surah bisa. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Kalla innal insana layadha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a ara'aita alladhi yanha abdan idza shalla ara'aita in kana 'abda aw amara bit-taqwa ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kala temenan innal insana stune manungsa laya togo iku yen dilatih sapa insan. Arrolahu krono yen to nekotake sapa insan ing awake insan istagna iku cukup iku sugih sapa insan. Inna ila rabbika stune iku temarang pengiranira inna ila rabbika arruji'a inna ila rabbika studi iku tetep marang pengiranira arruji'a utawi gontani arwaita ana loro sira ala dhewe wong yang akan nyegah sekolahane adudan ing kawula ida sholat dalem mangsane salat sapa abad arwaita ana loro sira ingkang ana sapa abad iku kepengen atas kudu bener al-amaro utawa perintah sapa abad ditakwa kelawan Gusti Allah arwaita ana loro sira ingkang dabal nggoroake sapa wong ingkang dabal nggoroake sapa kang nyegah salat wa tawalla lan minggu sapa wong-wong alamnya alam ora sira ing alamnya alam ora sapa wong-wong iki biyen Allah lan dunya Allah ya ro iku pirsa sapa Gusti Allah. Temenan menungso iku mesti lanjut krana duweni anggapan yen dhewe cukup. Nggih, sugih dinalika duwi masane usaha-usaha dhewe. Menungso sira mesti bakal bali marang pengenanira apa sira weruh wong kang nyegah kawulane Allah saking tlatane salat apa sira weruh yen kawulane Allah lan pitutuhe Allah utawa perintah menungso supaya wedi Allah apa sira weruh yen wong kang nyegah mau ngguruhake nabine Allah lan minggu saking dawuhe nabi Daud nabine Allah apa wong kang nyegah mau ora weruh yen Allah iku mirsani dhewe. Ayat ini turun marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang karo kelakuane Abu Jahal kang